sampai bakil. Mergo bakil gak terima ngeracuni jenengan, tapi keluargamu yo kena racun, dulurmu kena racun, bojomu kena racun. Kabeh kena racun. Mergo bandane wong bakil niku apa jenenge? Apa penyakit? Utawa racun. Sampeyan yang lambe bondo kang lunga, ya tenagamu. Sampeyan duwe tenaga gratis karo Gusti Allah. Kenapa kok moga mampu nglakoni apik? Malam Ahad ngaji-ngaji budal, minangka lumamu karo ragamu. Ben ragamu ora kena ora racun. Ana wong lunga goro-goro tenagane tidak ngaji. Sing asale asam urat mari. Innallaha ala kulli syai'in syai'in qadir. Goro-goro ana wong asam urat, ora gelem karo bakhil karo tenagane, moh nglakoni keapihan, asam urate ditambahi karo Gusti Allah. Mergo dene gawe racun dhewe. Ora wong tuwa-tuwa wis aja kok aja nyalahno sapa-sapa, salahno awake dhewe. Kenapa ke awakmu lara? Kenapa awakmu ngene? Iku salahmu awake dhewe. Awak dhewe wis gak ndek bondo, lomo karo tenagamu. Mripatmu ora tuku, kuping ora tuku, tenaga ora tuku sing awake Allah. Lho ngono kok mah lomo. Maknane saya bakhil karo awake dhewe, berarti awak dhewe saya ngawahi racun kanggo awake dhewe. Iku temane ati. Lah minangka syukur nang Gusti Allah, wis akeh tang sithik sampean ngaji, minangka lomo tenaga, wis bondo bakhil, tenaga yo bak, iki racun kabeh. Dadi aja mbok salahno nek bendina mara bidan, bendina mara dok. Paham ya? Jadi yus ini ki ngaji. Ngaji ku sing jenenge ora kowe tok. Ya aku ya diseneng. Ora ngatek sakun ini kowe ora nuduhno. Islam iki lho mesti slamet. Islam ku mesti slamet. Kek kok mamang? Berarti mamang karo Gusti Allah. Salat duha kanggo sehat, yo. Yo, salat witir kanggo kesehatan jiwa. Jiwanya sehat, rogone sehat, golek duwe gam ngono. Tiwas lo, tiwas apa sing ngene? Awak sehat tapi jiwanya galuh-galuh, golek duwe ora iso. Kulo niki diceritani Roni nang omah, wah kulo kurang-kurang dino kok galuh. Iya, kene ora padha duwe wong ga. Awak sehat, kok pengesek neng jiwanya tidak sehat ya, ya rapat itu duwe wabiyo ngono sehat kape lomo dah wong itu kapan sering husnudun karo menungso, wong kapan sering husnudun karo menungso iku maknane ngombe obat nek lo